Cakning ewonan buruh pabrik plywood nang Jombang di PHK barek manajemen pabrik. PHK iki jarene dilakoni ke efisiensi pabrik. Lah putusan manajemen iku ditolak barek serikat buruh sing akhirnya watul nang pemerintah Kabupaten Jombang. Ewonan buruh sing nyambut gawe nang pabrik plywood PT Sumber Geraha Sejahtera kabare bakal kena PHK. Pihak manajemen pabrik sing ono nang Desa Ndiwo, Kecamatan Ndiwo Jombang iki wis ngekeki woro-woro perkara PHK iki nang separo luwih pegawene. Rencanane luwih teko 1000 pegawai pabrik iki bakal nyambut gawe nang pabrik mek sampai tanggal 30 Juni engko. Pabrik sing bidang usahane kayu lapis iki duwe pegawai luwih teko 2000 wong. PHK rame-rame iki kepeksa dilakoni kaya ngelongi torok mbare efisiensi perusahaan. Ketua Serikat Pekerja Plywood Jombang SPBJ Hadi Purnomo ngomong, nek rencana PHK iki wis diomongno karo manajer HRD Selasa winginane. Masya pegawai turung nampa woro-woro resmi, tapi buruh wis rencanane kabeh nolak merek ngelawan. Boleh proses PHK iki dibiji gak prosedural. Sauntara iku, Kadisnaker Trans Kabupaten Jombang Isawan Nanang Ristianto ngakoni nek pihake wis nampa surat rencana PHK. Ono 1000 pegawai pabrik sing bakal diendak mere alasan efisiensi. Disnaker Trans Jombang bakal njaluk klarifikasi mere nyepakno opo ae sing kudu dilakoni nek proses PHK ewonan uwong iki temenan kedaden. Sadurunge kabar PHK iki, manajemen PT SGS wis tau mbeber efisiensi pegawai. Tapi jumlahe gak gede koyo rencana PHK saiki sing sampai setengah teko jumlahe kabeh pegawai pabrik. Saiful Mualimin, JTV.